Salam. Oh ini adiknya. Oh iya, nggih. Salam, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Angel, Pak. Lengkapnya? Angelo Hermawan. Angelo Hermawan. Hermawan. Rumahnya pundi? Asline kula niki kandangan, Pak. Cuma almarhum ibu kula Lumajang. Pronojiwo. Terus jenengan melampah saking Lumajang, Pak. Lumajang Pronojiwo. Pronojiwo Nggih. Semeru. Nggih. Kesini sudah berapa kali? Awale sing kula kesini niku tasih enten Mister Pak Joni niku lho, Gus. Joni. Nggih. Jenengan kesini naik apa? Alhamdulillah kula melampah, Gus. Apa yang masuk di TikTok jalan kaki itu? Nggih. Oh, endi minuk iki? Kene to minuk. Sing nemokne ndi? Apa kentus sih? Kentus apa minuk? Nganu, kenapa kok jalan kaki Injel? Nggih, kula niki mboten gadah Gus enten sikil nggih damel sikil. Umure sampean pinten? 19, Gus. Adike? 15. Lah terus di rumah sama siapa, Mas? Kali Mbak Uti. Bae ditinggal no ngeten iki. Nggih. Bae piyambak. Nggih. Kesini sudah 2 kali ada. 3 kali enten nggih niki. Mlaku terus. Nggih no, Gus. Oh, pirang dino ya wi. Kali dinten kula, Gus. Berarti ngeten iki budale dinten napa jenengan? Kalau wingi bidale dinten Senin. Kok motivasine napa, Mas, motivasine? Kula teng mriki pengen belajar kali jenengan dados tiyang ngerti, Gus, mboten pengen dados tiyang pinter. Oh. Luar biasa. HP mboten gadah HP. Mboten, Gus. Motor gak enek, HP gak enek. Lah nek teng griya kalih Bauti kegiatane napa jenengan kalih adik? Kula teng pasar ngewangi tiang-tiang sing ngangkati blonjo-blonjo sing mboten. Oh, apa kurir? Nggih, niku. Nguli, Gus, teng pasar kula. Kuli. Nggih. Adik juga. Mboten adik teng omah. Kelas pinten adike? Kelas 2 SMP, Gus, mauan niki, tapi pun mboten sekolah. Oh, lah dulu tahu kalau di sini ada rutinan dari mana? Kan HP nggak punya. Dari teman, Gus, dari HP-nya teman. Kok ojo mlaku lho. Kok nek mlaku ya kesel. Nggih, mboten pokok istighfar ngoten mboten kesel kok, Gus. Suwang reno-reno. Jenengan wangsul kapan ngeten iki? Binjing mantun subuh, Gus. Jalan kaki lagi. Nggih. Oh, numpak bis mau di ngeleni numpak bis ngoten. Nggih lek enten nggih purun, lek mboten nggih pun. Oh, numpak bis. Terus engko ora usah dioyo. Enggak usah dioyo. Pak bis iki disangoni kalih bolo-bolo disangoni jenengan karo salame ning Mbah Uti. Nggih. Sangoni kalih dibetani sarung. Teng lebet sarung artone enten rezeki 3 juta. Nggih, matur suwun. Mesakne adike mengke dijak numpak bis mawon. Nggih, Gus, matur suwun sanget. Jak numpak bis. Gus, kula angsal request napa? Napa request e? Kula nyuwun dungane kan bauti kula kena stroke, Gus. Kula nyuwun dungane mugi-mugi ben ndang waras. Namine sinten? Siti Zulaikah. Alhamdulillah. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Niku sarung kalih nggih kemeja. Sarungnya 2, kemejanya berapa itu? 1, tambah no?
Enek ora? Oh, lha kuwi jam sarung kuwi apa? ST lunga kuwi. Wehno. Oh, kene digowo. Naik bis ampun jalan kaki lho Mas nggih. Nggih, Gus. Nyegat bis Bagong. Nggih. Artone nang lebet sarung 3 juta. Matur suwun, Gus. Mugi-mugi jenengan diparingi seger waras lan kali keluargane jenengan. Nggih. Nganu coba Mas Angel kula mike diwehne adike niki pengen. Nggih. Dek coba berdiri adike Angel. 19 tahun. Lah jenengan kok ngerti? Sing nyambut jenengan. Ndi mang adike? Coba suruh agak berdiri enggak apa-apa adike. Ndi adike? Oh iya, bene. Coba ben nangis dulu, habis nangis aja Bu. Mike dikasihkan. Hah? Kok nih HP oh piye? Hai kapan nek ngawehne? Mas, sesuk mulai kok. Rutinan rene kok mlaku neh. Piye? Lah piye numpak bis nek mampir piye ning meja sampean? Liwat e. Piye? Pulangnya mundur. Adik urung kena. Tung kameramu kok adep nendi to we? Betung. Malah mau walangkrek. Kowe iki anyene pemain tenan. Tenang. Mau walangkrek karo video. Sing di video malah Billy. Billy iki kancane, Betung iki yo pemain tenan. Oke, ngowo ning kono wis, tenang. Mangan-mangan go. Weh Betung. Wes wong santai Betung. Cik gak kuat adike ya. Tapi tenanan ya. Kakinya sobek. Beh. Piye iki solusine? Napa? Teng griya wates. Lho mboten lah mesakne Mbah Utine teng griya. Mbah Utine stroke. Mbah Utine. Sik. Kuwi ganden ra duwe motor second. Ganden ra enek wonge. Gampang duwe to. Tapi urip ora. Ndak kuwi takokno kuwi ora urip. Dikira penadah malah repot. Lah bae wis nganu wehno Angel nek adike enggak kuat. Tung. Jalukane. Pak Guru. Mio 5 juta niku nganu ada suratnya enggak? Bisa dipakai. Mio penak ora wi? Boros. Kowe mek muni boros. Ora melok urun. Kok pertamak piro? 16.000. Ya sing irit apa? Diesel penter ngawur. Nek motor listrik niku enggak nutut ya kene. Kene Lumajang. Ya aku ki mek takok lho. Kula iki ora tau pedahan motor ya aku mek karek numpak lho Bu aku. Kula iki
arep ninjanan arep apa iki karek numpak ngetril barang dadi ra ngerti. Digawani ninja. Arep kok pacaki apa? Banis 5 Jaya. Sik kemang wis tak kei dhuwit 3 juta kuwi gen nggih sangu. Iki karo beli Banis 5 Jaya ditambahi akeh iki 2,5 juta. Sik iki gen luwih manfaat ki. Ning omah motor gak enek to, Jel? Mboten. Sik to, piye yo? Enggak, kita nganu dipikirne di jangka panjang. Maksudnya ning omah iki duwe kegiatan apa, dodolan apa. Terus ora kudu rene ngono lho. Apa ngene, Jel? Nggih. Semisal tak tukokne HP. Nggih. Terus aja ngoyo rene. Aja ngoyo rene. Nggih. Ora kok aku nglarang enggak. Nggih. Karena kan kasihan Mbah Uti di rumah stroke. Nggih. Ngoten to? Nggih. Jadi tak belikan HP rodok pantes, ndelok live ae malah karo mbaturi Mbah Uti. Nggih, Gus. Karena kalau kamu datang ke sini kan Mbah Uti dhewe Nggih. gek stroke. Piye mau ngono? Nggih, mboten napa-napa, Gus. Tapi kok aja dipaksakan jalan kaki karena gini, Jel, mohon maaf ya. Nggih. Ketika adikmu nanti juga ikut, iki akeh maldorote engko memang jawe ibu-ibu sikile pecah-pecah. Apa maldorote kathah, terus Mbah Uti malih ditinggal, Mbah Uti malih napa dewi. Nggih, Gus. Iki mang itu tadi dari teman-teman kan ada 3 juta. Iki karo Bu Anis 5 Jaya sing biayane jariah teng mriki niku Bu Kaji Anis tambahi 2,5 juta. Terus mari kuwi sing iki ngene sing iki. Sing 5,5 juta iki ngene sangu mulih nggih nukokne obat mbahmu. Nggih, Gus. 5,5 juta. Nggih. Terus engko HP ini gampang. Ganti pikir Margono. Ora. Gak, wis gampang kok HP ini. Ya Mas ya. Mbok iki tukokne HP iki. Komen sapa niku? Komen sapa to wi? Pak Sudarto ibu ndi? Jamaah Lampung. Tapi nek digawakne iki kok pomo duwite jenengan ditukokne HP piye? Diwehne apa ditukokne HP? Monggo kersa. Salam kula teng Pak Sudarto matur suwun. Loh, Pak Sudarto almarhum. Oh, nggih Bu, ngapunten. Mugi-mugi husnul khotimah. Pak Sudarto, nggih mengke dipatihai. Karo kuwi. Wis ngene 5,5 juta kuwi nggih nen sangu mulih. Dilumpukne karo sing mang kono weh ndul. Mas, sesuk iki paling cepet jam piro to nganu HP-ne niku dugi mriki esuk? Jam 8 sesuk HP-ne teko. Nggih. Jam 8 terus aja mulih bar subuh. Nggih, Gus. 5,5 juta kuwi ngati-ngati nek nggawa. Nggih, Gus. Engko dijaluk wong. Kuwi engko kena dinggi nukokne obat Mbah Utimu kuwi mang. Nggih, Gus. Matur suwun. Terus engko nek wis duwe HP, delok aku ning HP ae. Aja kok oyo mlaku rene. Bukan Gus Ikdam melarang tapi maldorotnya lebih banyak. Ngono ya? Nggih. Kok nek ditukokne pedah motor iki malah rene neh. Ya ora? Lho iki rapat lho dhewe musyawarah lho, aja emosi lho. Dipikir dawa. Engko nek tukokne pedah motor rene neh. Bengsine duit, bar kuwi Mbah Utine dhewe.
Tukokne HP Mbah Utini malah ngrungokne aku. Penak to? Bocah kon meneng ning kono nek isuk ning pasar nguli kuwi mang. Wis malah beneh. Telateni ngibadah nderekne mbahmu dadi wali malahan engko. Lah engko nek wirawirine malah madharate akeh engko. Paham, Jel? Nggih, paham, Gus. Oke, sesuk jam 8 HP-mu teko. Iki gene-gene wi, dhuwit kuwi. 5,5 juta simpenan. Terus makme biasane piye niki, Bu? Gak duwe panganan. Ah, sesuk tuku wae. Nggih. Kan wis duwe dhuwit to. Sampun. Ah. Nyapa kok guyu? Sesuk tuku wae. Kan nek ndingi ra duwe dhuwit iki dawuhe ibu-ibu grup ngarep iki. Nggih. Dikasih. Nggih. Ah, makme adikmu wi openono engko tuku panganan sing enak, pecel apa piye. Isuk ning pasar templek. Kene. Pak Jemari apa sapa ngono ya. Nggih. Esuk mangan lawuhe sing akeh. Nggih, Gus. Wis ngono kuwi engko mangan kok nggih mangan 2 dina ra entek 200.000 ra entek. Karanggaya mi panganan paling murah sak Indonesia. Murah. Lho pret piye to domongi kok. Ora percaya murah kene. Dadi wingko sisa nggih mangan ning kene karo ngenteni HP kuwi. Engko numpak kuat. Bayar uang sedina 2 dina ora apa-apa nggih dhuwit 5 juta ki mang. Nggih, Gus. Semari kuwi sesuk tak kei HP casing sak kartune sak pulsane paketan engko foto karo aku pisan mari kuwi wifi-ne yo pasangan dhewe. Maksudnya aku kan yo ora enek wektu ning Lumajang ngono adoh lho. Karo wong arep kon masang wifi pisan. Suwi-suwi kok rewena-rena. Lah iki maksude engko ndelok aku mbahmu jak ndelok aku iki biasane mlaku rene lho Mbah ning Meguse iki ngono. Nggih. Terus engko karo ning kono sok lumpuk-lumpuk mbok menawa tuku sepeda motor, sok nek rene numpak sepeda motor. Nggih, Gus. Ngoten biar gak menyakiti diri sendiri lah. Wong urip kan la dzarara wala dzirar. Gimana kita itu tidak menyakiti diri kita dan orang lain. Josis. Oke, wes esuk jam 8 iki ya, Jel. Nggih, Gus, matur suwun. Sepurane sing akeh. Nggih, sami-sami. Nggih, Ibu nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uang is nikmate dhewe, cobane dhewe. Sing ngene iki ayem ae dhewe ya. Carep nyapa. Ae dhewe lho arep syukur dadak ngenteni omah apik, montor apik, ngene. Selak semaput. Ora mosok ora duwe dhuwit blas mang. Mangane jangan kei. Gek titik jenenge ngekei. Nek sing ngono kuwi ya mbok akeh nek ngekei mangan. Oh nyen tukokne sego. Ya mari ngekei sego ya wis kon nukokne wifi lho aku ya. Karo ibuke Margono iki. Siapa? Pak Aryo Waskita CLS. CLS? Oh nukokne HP. Yang nukokne HP Pak Aryo Mas Waskita JLS. Wah langsung enek lho sing nukokne HP. Berarti ngeten iki sing nyemak liwat live yo akeh lho ya. Siap, engko moro-moro Pak Prabowo wae. Siapa itu? Tak buatkan rumah ngono. Siap Jenderal. Oke, sak guse pisan. Malah tomaki nyapot ae dhewe. Aja dadi wong angel, tapi nek dipeksa ya ora apa-apa. Kok panggah kurang ngono. Nyantungane iso ge omah dhewe. Aku kan sik sak omah arep punyai kene. Sekene anak ragil. Ansor dari Ansor Lampung. Sak grup niki. Tapi Lampung. Oke, sing bis iki kene karo mburi mriko.
Nggih, Bu niki. Ngadeg iki. Pak Guru. Juragan sepeda listrik Pak Guru. Urip. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu jenengan? Paringi asma Sri Rahayu. Bu Sri Rahayu dari Lampung Timur, Gus. berapa bis Bu? 2 bis. Lampung Timure pundi? Lampung Timure Sekampung Udik, Bau Gunung Sari. Aku tahu rono urung ya. Nggih. Tanggane Sidorejo, Gus. Wingi Oh ya nggih. Berarti tanggane Pak Haji Badri. Nggih, leres. Telo. Nggih. Nah, singkong. Wah, sulap. Wah, malah ketok iki. Kok iso wi, Mang? Piye wi? Sulap tapi. Nggih, wis peteng ngene ra apa-apa. Malah wajahe ketok rata, ketok sepuh kabeh. Alhamdulillah. Bu sinten wau? Sri Rahayu. Bu Sri Rahayu. Niki pertama kali semua ke sini. Nggih, Gus. Alhamdulillah. Bridal dinten apa Bu ngoten niku? Hari Minggu. Minggu, Senin, Selasa, Rebu. Oh. Ndak pun ziarah wali to. Sampun. Mantun niki wangsul. Nggih, insyaallah pangestunipun. Wah, nek kok Lampung ngene ziarah wali songo bayare pinten ngoten niku? 1 juta, Gus. Wah kaya ngono iki lho. Luar biasa. Wong Lampung Sumatera iki sregep ziarah. Gek bayare larang ngono iki lho dilakoni. Gek adoh tenan lho ya. Dadi njenengan wali songo nggih lengkap. Alhamdulillah, Gus. Lah wong kene kadang ngono bayar 400 ngene wis. Opo kuwi? Nggih apa? Ya Allah, rong bis. Dugi mriki jam pinten Bu Sri? Niki wau jam 11, Gus. Jam 11. Nggih. Masya Allah. 11 enjing. Nggih. Teng mriki ya gletakan ngono berarti. Nggih. Ngoten niku ya kok tapi ya bungah kabeh nggih guyu-guyu. Alhamdulillah, Gus, saged panggih panjenengan. Pun marem ngeten iki. Alhamdulillah. Pas kula teng daerah mriku jenengan nggih dugi Sidoarjo. Rawuh tapi teng mburi dhewe, Gus. Ya Allah, Masya Allah. Piye nggih. Kula ngapunten lho nek teng mriki tempate kirang nyaman nggih. Kedik-kedik kula tata terus niki insyaallah kersane jenengan kerasan. Ayo nek kerasan ku ya ora usah turu ning kene bareng sawa minggu ngono ya bodrek. Kekerasanan. Berarti tiang 120 Bu Sri. Kurang lebih 100. Kula cerita sekedhik, Gus, nggih. Nggih, pripun? Kok iso teko kene iki piye? Alhamdulillah jamaah KBN Obah Gunung Sari semangat kangge sowan pengdalipun panjenengan. Butuh perjuangan yang luar biasa, Gus. Di situ dalam perjalanan kami di Sunan Muria kami mengalami beberapa halangan. Alhamdulillah ujian Allah datang. Terus di situ pas di Sunan Muria itu terjadi 2 hal, Gus. Pertama, ujian kami, bis kami yang satunya itu hampir konslet bisnya. Alhamdulillah masih diselamatkan. Yang kedua, Gus, itu ada jamaah kami yang sebenarnya antusias pengen sowan kali panjenengan, tapi Allah berkehendak lain sehingga beliau kami larikan ke rumah sakit Kudus. Masa saat ini ditinggal teng Kudus. Alhamdulillah sampun masul teng Lampung. Dijemput. Nggih, nyuwun pandonganipun saking panjenengan, asmanipun Bapak Sumadi bin Sumiran. Sifaan taman, sifaan dohiron, wabatinan, la yukudur sakuman ula alaman, sifaan ajilan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Alhamdulillah, masyaallah. Sampai kaya ngoten niku perjuangane nggih. Nggih. Ngeten iki nek ngrencanakne ya wis suwi ngeten iki.
2 tahun Gus Poh. kita merencanakan. Sujokno kula dereng umroh nggih. Senin sesuk ndang diumumne lho, aku umrohe budal tanggal pira, engko mesakne rombongan-rombongan ngene iki nek gak cetok aku. Nggih. Nggih. Kula Juli tanggal pinten? 21 ya no ya. Tanggal 21 Juli saya berangkat umroh. 7 hari tapi. Berarti mulai 21 niku njan hitung maju 7 dipastikan nek pancen pingine rutinan monggo panggah rawuh, tapi nek pingine enten kula pas niku kula mboten enten teng Mekah mriku pas niku. Tapi biasanya kula sempetne live mengke. Live masyaallah. Rong bis. Mugi-mugi sedaya sehat nggih Bu nggih. Amin, amin. Sehat-sehat. Ngeten niki rata-rata nyambut damele napa. Tani Gus. Tapi tanine wong kono ora main-main lho. Sawahe ombo-ombo lho iki. Sawahe ombo-ombo ya to no? Ae dhewe iki ning Lampung kae wah sugih-sugih kono. Ning kene ngono sawahe mek 53 ngono wis poh ae dhewe mlaku panen ngono mlakune wis siji kok. Ning kono ngono poh sawahe 3 hektar, 4 hektar. Masyaallah. Nandur napa niki Bu? Telo? Jagung, Oh jagung. kakao. Oh kakao itu coklat. Nggih. Kula riyen nandur coklat mbiyen. Abah kula nandur coklat. Siap-siap nggih pun Bu, mugi-mugi mengke rombongane slamet. NU nggih niki napa? KBNU. Keluarga Besar Nahdlatul Ulama Desa Wah, Bau tepuk tangan, tepuk tangan. Ngene iki lho. Wis pokoke panggah adem ngeten nggih. NU ya adem ngeten iki lho. Zaroh-zaroh, ya ora? Yang menghidupkan ekonomi bangsa ini ya NU ini banget ini. Travel karena NU ini travel bis, jaroh, wisata, opo, wah NU teman. Mangan-mangan, wah los. Delok nih ibu-ibu NU lemu-lemu kabeh. Ngemil UMKM jalan. Nggih. MPG Gus. MPG, makan bareng Gus Ikdam. Nggih. Pun niki mengke nggih durpres ning bisian loro to. Bise loro. Nek iki nganu iki roti dari hamba Allah Tulung Agung minta ziyadah Fatihah kagem beliau Bapak Kijan nggih mengke di-Fatihahi mengke. Kuwi roti Gus Ikdam Bakeri. Niki enak niki. Engko sing awake ra penak nyandulang niki waras. Gak ono rong dus ya. Rotine. Rong dus kuwi lho. Terus sarunge kayak ono sarunge wakeh nek kayak ono papat dari siapa itu? Mas Tri. Kayak ono papat sarunge. Engko gen dingge kuis apa-apa. Sing nggih Bu nganu sitok. Bu Sri. Sing telu gen nggih durpres. Wis ngono. Iya. Niki sing nggih Bu Sri jikok sitok sing nggih Bu Sri tambah ana mangga iki nya. Sing enten manggane niki gadane jenengan Bu Sri. Iki enek sangu dari Pak Pitoyo Sunat Supering. Bu Dwi Roihatul Jannah, Bu Bella Sidoarjo, Pak Tri Juanda, Bu Umi Maslika. Dari Bu nganu nggih enten Bu Hayat, Mbak Duna, Margarita, Bu Endang Kediri, Vilma, wis akeh iki. Dikei nganu gen nggih kase rombongan dikei rezeki 1 juta disempitne ning kene. Matur suwun Gus. Nggih, mbok menawa kena nggih tambah-tambah napa ngoten. Jane yo isin karo juragan sawah jagung niku mau isin. Bukakno sembarang. Alhamdulillah, kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Sami-sami. Niki pangapunten saderenge Gus niki wau asal amanah termasuk saking keluarga Sabilu Taubah dinten Jumat kala menika kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Tiyang sepuhe Bapak Budi, Bu Warsini atau Pak Nasib.
niku keluarga ST Lampung. Nyuwun hidayah Fatihah saking panjenengan Gus, mugi-mugi beliau husnul khotimah. Amin. Lahul Fatihah. Mugi-mugi rombongan Busri Bolo-Bolo dari NU Lampung Timur selamat lancar. Amin. Pulang membawa berkah yang melimpah. Amin. Sing loro ndang waras. Amin. Mergawini lancar. Amin. Putra putrine ditata kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih, matur suwun Bu, ngapunten yen paring niku Mas Faridan niku nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pun nggo sing nggih Busri sarunge sing enek manggane niku lintune engko nggih durpres ning bis apa piye bedhek-bedhekan apa. Nama-nama nabi apa piye. Mungkin seru. Nek Ponorogo pundi? Sing kudung-kudung nganu niku Ponorogo apa? Ndok bebek. Wong ning arep dalem mriko. Nek ndok bebek kae dari mana? Jogja. Jogja. Jogja pundi Jogja? Nek Jogja ndi lho? Tengah jeng dalem. Oh iki nek sing wedok Ingkang mriki, tengah jeng dalem mriki. oh ning ajeng dalem. Ya jal jikuen sitok apa pira Jogja. Lah nek ndok bebek iki omah ngendi to niku? Cirebon. Wah Gunung Kidul. Ingkang Jogja, Gus. Jogja sik terus engko Gunung Kidul kae piye. Gen marem. Suwi-suwi kok ning sekolahan ngono ya nyeluki wong ngono. Wis kesel aku Pancasila dol. Kon maca alfiyah ya. Alhamdulillah. Penting aku sehat sik ngene. Yo panjen wong manfaati mesti kesel. Ora oleh sambat ya to. Sing ora manfaat pengen manfaat, sing manfaat kesel sambat. Yo wong angel ya dhewe. Dici. Ndi to mbokmu Ci? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak? Diubah nih no. Wah wes, ndi? Wah kae. Weh, tenang ya nangga. Mending. Duduk niki Gus. Dari mana Bu? Dari Jogja Gus. Itu rombongan grup apa? Grup Lungo Ngaji ST 8991 Lungo Ngaji Gus. Oh, apa Gus Jaroh kuwi ya? Bukan. Wah, dadi Jogja iki jan akeh lho ST nyel. Nggih. Enek ST Ucat. Enek ST Gus Jaroh kuwi. Enek iki ST Lungo Ngaji. Niki yo akeh ST Lungo Ngaji. Kata Gus. Berapa orang malam ini? 50. Satu bis. Nggih. Oh, tujuannya cuma sini. Nggih Gus. Terus pulang. Nggih. Ya Allah, niku mriki pun ping pinten jenengan? Sudah lama dari 3 tahun. 2023 Gus. Ngoten niku napa senengane wong-wong Jogja iki? Kok iso kaya ngono iki? Nggih remen Gus, remen mendengarkan tausiah panjenengan. Kalih paling remen niku mirsani panjenengan Gus. Maksudnya ningali kula napa niku, Bu? Anu bagus Gus. Kok iya apa eneke ngono iki lho, terus piye ngono. Jan wis ra enek tedeng ngaling-aling. Kan jujur Gus. Nggih, cocok. Nggih. Alhamdulillah pangestunipun Bu, nyandungake kula terus sehat. Nggih, mugi-mugi Gus Idam sehat selalu. Dipun paringi kegiatan kalian Allah. Nggih Gus. Muga-muga iso adem ayem terus. Nggih, amin. Bu niki enten rezeki kayak ono iki lho. Apa iki? Kemeja dari siapa itu? Baby Kid Shop iki lho, loro kayak ono loro. Oh iya. Kayak ono loro. Terus sarunge Gus Idam series kayak ono loro.
Bu, niki sangune mengke didum saking sing kula sebutne sedaya wau. Nggih, Gus. Duka damel napa? Mengke kula salap. Nek sing Matur nuwun banget, Gus. nggih sami-sami. Nek sing damel jenengan niki sarung sing enek sarung manggane niki. Nggih, Gus, matur nuwun. Nek artone teng lebete sarung Gus Ikdam series artone. Nggih. 1 juta damel bolo-bolo. Nggih, Gus, matur nuwun. Mengke ning bis nggih apa no. Nggih. Kurang sitok no berarti. Sarunge sitok kasih iki. Oh, weno. Gendang tek. Nggih. Biyen nek ndang dintekne ngono rezekine teko neh. Amin. Di maneman nggih apa ya narepe? Sedekahne kena digawa mati. Nggih, matur nuwun, Gus. Nggih. Sehat selalu nggih, Gus. Sami-sami. Kok sami-sami. Amin. Aku kok malah loading ngono piye to. Sampai ketemu besok di Jogja, Gus. Malam Minggu nggih. Nggih. Yen rawuh. Siap menyambut Gus Ikdam. Njenengan ngangge kudung apa malam Minggu Ijo. sesuk? Becik malam Sami Minggu ya niki. ijo. Nggih. Lah apa ora diumbah niku? Benjang dugi langsung dicuci, Gus. Dingge neh. Nggih. Poh kaya ngono lho. Ya wis, oke, kula titeni benjing. Siap, nggih, Nggih, Gus. penting rukun terus. Amin. Nggih. Ngapunten lho, Bu. Benjang dipanggil malih nggih, Gus. Insyaallah. Nggih. Nggih. Matur nuwun, Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lumajang. Musafir. Coba yang Gunung Kidul kae, Ji, ngarepe Gus Ali ning dia kae. Kowe niki gendera NU iki ngendi iki? Lumajang. Oke, sik tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking pundi? Kula saking Gunung Kidul menika rombongan dari Jelajah Hikmah. Jelajah Hikmah. Wah, Ya. keren ya An ya. Gunung Niki- Kidul niku nggih mlebu Jogja nggih. Nggih. Luwih Menika- jauh. Kalau saking riki lebih dekat. Liwate pundi jenengan? Boyolali, Gus. Oh. Niki pimpinan Ustazah Ani Solihah. Oh, Masya Allah. Kami- Berarti rutinan ngaji ngoten. Nggih, Gus. Kami kesini sudah 3 kali. Masya Allah. Tapi saya ikutnya 2 kali ini, Gus. Masya Allah. Terus Nggih. alhamdulillahnya saya tadi di depan mata saya panjenengan lewat, Gus. Saya sampai wel-welan ini. Wel-welan, nganu ngowel. Dredeg. Dedek, Gus. Masya Allah, karisma panjenengan, Gus. Poh. Apa lho karismane napa? Jane karismane pripun ta? Aku bingung aku ya. Masya Allah, sangat, Gus. Nggak bisa berkata-kata. Kok sampai koyok ngono kuwi? Cah-cah kok biasa ae sing bendina awar arah kuwi. Lah nggih. Ini kula nggih mengajak suami sama anak saya, Gus. Berapa orang jenengan dari Gunung Kidul? Sekitar 30 orang. 30 orang, Masya Allah. Kula wau liwat mriki ngapunten lasir kula niku, kula kesel. Lemes teng Sorsengon di kaya tawuran nika wisan. Lah kaya demo. Akhirnya kula malih niku nerabas mriki tibakno ning kene mah luwih memet. Alhamdulillah, Gus, rezeki saya, Gus, bisa napa nyawang jenengan. Ngoten niku langsung. napa wong-wongi krana saking seringe ndelok kula ning sosmed apa piye ya? Nggih, salah satunya, Gus. Oh, FOMO. Dan ingin nyadong berkah bersama panjenengan, Gus. Masya Allah. Mugi-mugi mengke lancar ngantos Gunung Kidul, ngantos dalem. Amin. Mugi-mugi kapan-kapan saged panggih malih. Amin ya Nek rabbal wonten alamin. lepate bolo-bolo teng mriki ngapunten, kadang rodok galak napa-napa ngapunten. Nggih. Biasane paling kesel ngoten nika. Jenengan
sapa pimpinan kami Gus, Ustazah. Ustazah Anis. Solihah. Nggih, Ustazah matur suwun, mugi-mugi rutinane istiqomah Ustazah. Istiqomah dan semoga jamaahnya mendapatkan berkah dari ilmu-ilmu yang panjenengan sampaikan. Amin. Semoga beliau juga sehat panjang umur. Amin. Ya Pak, amin. Alhamdulillah. Niki nganu damel mengke majelisan nek damel jenengan garwane jenengan damel garwane jenengan kayak ono jakete Pak Suwari. Matur nuwun sanget Jaket Gus. Gus Ikdam series. Terus iki kayak ono iki, heeh. EMS. Terus karo rotine dilebokne ning kono gen ora ngowel. Masyaallah. IDM Bakeri. Niki damel kas majelise jenengan. Nggih, 1 matur juta nuwun. lebokno jero roti. Alhamdulillah. Roti jero enek duwite ya mek IDM Bakeri, Piye lho, tuku. Wis ndang diwene plek-plek. Nggih pun Bu, ngapunten lho nggih. Alhamdulillah sangat Gus, matur nuwun sampun paring kesempatan kula. Nggih. Jumeneng ten mriki. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah. Sami-sami mugi Gus Idam sehat selalu. Amin. Nggih pun, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ji kula cobi apa iki? Lumajang gendera NU. Gendera NU kok nyanyi NU iki nggo. NU nyel. Wah iki pimpinane sing klambi ireng pimpinane. Lumajang ae suwi ya. Urung rono tapi yo pancen rong enek wektu. Dalam sumber baru dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Dari Lumajang. Nggih, dari Lumajang, Gus. Lumajange Pasru pundi? Jambe. Napa? Pasru Jambe. Jambi. Kecamatan Pasru Jambe. Pasru Jambi. Ya. Kalau saya dulu di kecamatan apa ya? Sumber baru. Berapa orang dari Lumajang? Sekarang 16, Gus. Untuk yang kemarin 30 sudah sering kesini, Gus. Oh memang rutin. Ya, alhamdulillah. Dari rombongan nopo ngeten niki? Niki awalnya mau cerita sedikit nggih, Gus nggih? Boleh. Awalnya saya itu merawat ibu saya aslinya Siraman, Gus. Siraman Blitar. Iya. Wah kuatah niki jamaah Siraman kian. Nggih, Terus, Siraman terus. Blitar, domisili sekarang ada di Lumajang. Dan Nggih. waktu itu karena ibu saya sakit, saya merawat 6 bulan. Aktif setiap malam Jumat ke sini dan saya berkeinginan memperkenalkan dan membawa teman-teman ke sini. Dan alhamdulillah ini sudah yang keempat kalinya membawa rombongan ke sini, Gus. 4 kalinya nggih. Iya. Masya Allah luar biasa. Ngoten niku sing dadekne panggah bolak-balik napa nek adoh-adoh ka Lumajang ngoten niku. Motivasinya orang sana apa? Nggih, yang pertama tirose remen teng pengawasan di panjenengan, Gus. Sedikit tapi mengena teng hati kami ngoten. Enek-enek. Jangan pimpinane jenengan. Nggih, Gus. Bu sinten? Saya Alimatus Sabaah biasa disapa Alma. Ketua Nggih. Bu Alma. Masya Allah. Ngeten iki langsung wangsul. Nggih, niki berangkat kemarin, Gus, sudah dari makam Kiai Hamid, lanjut ke Pasuruan. makam Mbah Dimyati, Mbah Ploso. Dimyati. Ploso. Mbah Dimyati Ploso Kasim, Blitar. nggih, Kasim. Blitar, nggih. Terus menginap di Masjid Ar-Rahman, tadi pagi ke makam Bung Karno, jam 9:30 sudah di sini, Gus. Wah. Semoga-moga sehat kabeh. lancar. Amin, nggih Gus, amin. Tapi wong-wong kuwi tak sawang-sawangi rutene Zaroh wali-wali gek wis ninggal-ninggal. Mari ngono sing dijarohi sing urip aku wis muga-muga aku urip terus lah. Lha iya ora? Oh Allah wali-wali gek wis ninggal-ninggal lah aku sing urip tok iki. Semoga-moga aku sehat panjang umurnya. Amin, nggih Gus, amin. Alhamdulillah. Gini so jalan sawang ini iki lho. Nggih. Ada. Gus mau minta doa kagem ibunda saya, Gus, yang saat ini lagi sakit. Namine sinten? Ibu Mas Rifah.
Bu Masrifah sifat taman sifat dohiran babatinan la yudusakuman wala alaman sifat ajilan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Kali sepindah malih Gus, nyuwun doa kagem putri kula mugi-mugi angsal jodoh ingkang bagus kalian soleh kados panjenengan. Umur pinten? Sakmenika umur 22 Gus. 22. Iya sak umuranmu lho, Dal. Nggih. Mondok. Kuliah wonten UIN. Wah, UIN lah niki lulusan UIN sedaya niki. Hadroh kula. Margono nika ITB. Liyane UIN margono ITB dhewe. Heeh. Jurusan nuklir nika. Margono. Mulane modele kaya bom atom. Nggih, mugi-mugi nganu putrine jenengan enggal pikantuk. Tapi cek 22 lho, Bu, kok 22. Nggih. Panjen cah wedok iki 22 wis wayahe rabi ya. Ai bojoku mbiyen selikur. Selikur lekas tak tengi 22. Iya mbiyen semono kuwi gang setahun ngono saerungku. Ora kok langsung srowodokan. Kaya bocah-bocahku hadroh langsungan kabeh. Bocah ora kuat kabeh iki. Wis. Cah hadroh ya rabi cek sak wulan ngono bojone wis digawe sorok. Ya kuwi ditengi kabeh kuwi bleng-bleng ngono. Didikane ngono masalahe. Ayo rada liar, singgol mangkring. Nggih, Bu ngapunten lho alih guyon nggih. Mugi-mugi nyan sehat niki. Amin amin. Diparingi napa niki? Kali badhe nyampeaken amanah salam dugi sahabat Fatayat Kecamatan Pasru Jambe. Lumajang mugi-mugi mawon saged istiqomah. Amin. Hadir Amin. wonten teng Sabilul Taubah mriki. Masyaallah. Kula nek enten lepate ngapunten, bolo-bolo ngapunten. Sami-sami. Nggih. Pun monggo niki angsal sarung kemeja kalih damel kasih majelise jenengan niki enten artone teng Matur nuwun Gus, teng matur nuwun lebete sanget. sarung. Gus saged request napa mboten? Request napa? Pun mboten sarung ngoten, jubah ngoten mboten wonten nggih Gus. Jubah. Kak Yoga mang lho sing nggih jubah wonge mulih apa ora emang kok nyepot. Kok nyepot Kak Yoga Wes benjing mau nek rutinan kula kan gawane jubah. Kula gadah produk jubah anten. Keranten mboten gadah gandengan Gus sak diparingi sarung. Wow. Lah putrane jenengan pinten? Setunggal Gus. Sopo ya ndingi wong lanang kon golekne bojo niki. Yan umure pinten Bu Alma? Kula 46. 46. Nggih. Mengke kula golekne info Bu Alma. Mboten Gus, kula nyuwun jubah, mboten sarung. Nganu dereng enten pesenen ngajeng enten Oh nggih. Mengke kula betakne. Napa-napa. Kak Yoga ge nyiapne. Nggih matur nuwun. Iki piye iki akeh rondo ngene. Ndang wi, cek ana jaket kuwi ya, heeh, ana jakete Kaji Suwari kuwi. Heeh, duwite ning sarung, sarunge dari Taiwan, Bu Sri. Matur suwun Bu Sri, Taiwan. Matur nuwun sanget Gus, mugi-mugi mawon panjenengan selalu sehat. Nggih. Nggih, mengke artone damel majelis niku, majelis jenengan. Nggih, mugi-mugi mawon barokah. Amin. Insyaallah saged hadir malih wonten teng Sabilul Taubah. Amin. Sampun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ngene ya antusiase. Jan wong-wong iki sampe bentar-bentar nggih, tenang. Gon rene Ji, maju kene Ji. Wah, Pekalongan enek. Masya Allah, Pekalongan niku kudung coklat iki. Nggih, kedap-kedap pun. Tapi kula nyuwun tulung sedaya jamaah sing nyampe mriki mulai sonten ngoten jenengan mengikuti kegiatan yang ada di masjid. Maksudnya
ketika santri pondok mriki maos waqiah bakda ngasar jenengan nek saged nggih kalih nyemak wadhifah sing diwaos mbah kula selawat nariyah niku. Jadi mengke bar ngasar jenengan waqiahan, bar magrib jenengan nariyahan nek malam Selasa. Nek malam Jumat yasinan arep tahlilan, ngoten nggih. Terus mari niku diusahane melok jamaah. Ngoten. Dadi pisah nek tirakat bengi ngaji, wah dongane jenengan ngidap-ngidapi niku napa? Wis ampuhe kliwat. Mandi ses.